Ini penyitaan pusaka besi kuning, pret. Tek tek tek. Hilang. Tamu tak hilang. Jadi kan di sini. Renek. Bujuki weh. Prakatak. Besi kuning yang katanya anti silet, anti apa itu? Bedil. Mbak, prakatak. Ini dibuka nang ya tembus. Ini buatan baru ini. Apa ini, Mbak? Kul buntet cetakan. Prakatak. Buatan baru. Besi kuning cetakan. Ini ada rajanya prakatek buatan baru. Ulaan murah kulewu ya loro ya. Pusar bumi kelbuntet prakatek ini harga sekitar Rp25.000. Dol piro, Pak? Rp20.000. Nek tak ngandel tak kurakno sampean. Reketek Semar Mesem, Semar Lumunggu, Semar Mendem, Semar Redian, sing duwe akhire Redian. Ki cetakan buatan baru. Gak ada yang lama. Percaya ngene ngene iki demi setan sirik. Nyora ngandel. Wah kan cek nyitang nih Pak Njogo gitu. Cetakan baru. Ki perbatane moko plak-plak. Dadekno sirik, Pak. Kajeng kula kajene kula demen ngamen. Ngamen apa? Ya ngamen nek diperagakake nang Sawarto. Dai. Diperagakake enek duwe. Iya. Nek jebol piye? Lek jebol nggih mboten angsal duwe. Nek jebol. Lek mboten jebol nggih angsal duwe. Niku minum minim 700. Ini peragakannya mana Pak Narbe? Peragakake. Nek kuwi dua mawon diperagakake mboten kene kok. Jebol iki gawean baru, Pak. Kula gadah sing diplagekan iki ngene niku kula sita kabeh damel napa. Lah kula sambutin napa kula damel. Gak usah kula damel modal bali. Kelas kadah kula. Enek modal bali modal bali yo penek. Nyambut gawe sing tenanan ben dhuwite halal. Wes pokoke ngaji rene engko tak kei dhuwit ge sak njalukmu. Wes ngene kok ribet sih. Ngaji rene engko modalmu tak kei. Sak munimu. Halo disita demi keamanan dan kesehatan yang punya. Sing duwe lara-lara nek padhe ya. Nggih. Kurang taun berobat amen. Tengane nggih pindah-pindah, mboten cocok pindah. Lho, iki lho berobat nang iki bojomu. Ora. Bojone enggak poyo-poyo kepeseng-peseng. Iki wong anjuk kene, mau ndi omahmu? Iki dhuwur regeng ngene Pak Yuhal. Dhuwur regeng tanggane Pak Kiai Yuhal. Nah, curat-curat berubah kemana-mana. Jadi kok nyewa juga lah aja nih. Kono kia yang ampuh masalah kerama. Dulu kue kan tinggal yang lama. Kita pada ya. Ya bu juga suku nembes nggak lewakan ibu. Wes ngono. Semoga sehat sepanjang. Cuman kok ngaji terus siawamu ya. Karena nu motivasi motivasi jumir. Tapi kalau anu itu sih apa ya? Kapan? Pokoknya nyambut kula niku teng Surabaya. Engko bengi ngaji apa ora? Engko bengi ora usah kliwat ngaji. Oh nggih nggih nggih. Dirasi dhisik ngantek wis ya, sak bojomu. Oh nggih. Tapi nyambut kula dhewe terserah. Nggih. Berarti kondisi mesti ya. Saya kok ora ringan ta, Pak. Nggih. Wis ngono sik, Pak. Nggih. Halo pemirsa, demikianlah sekali ini Mbah Pri menyita pusaka, membikin petaka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.